Dadi. Ora di mana wisah lebih atur ya. Assalamualaikum. Bolak-balik. Iki lak iki. Wes, boleh aku, Elek. Lah sing anu apa? Sapa jenenge? Sing Adri. Oh, Adri karoan gak ono. Lah di mana nek bojoki gak dadi? Lah di mana? Heeh. Wong dadi anak anake dhewe nak lowo apa? Anake mung kene rene mung teko ora tau. Iya iya iya. Lah iki anake wong ya. Nek kono sing arep pinggir wae lek engko ya ning kono. Iki sing kebak bangunan sapa ning kono, buka bangunan. Mari kulo. Mari. Anu mete. Mete. Wong wae dadi ngaten kudu nek anak sapa ngene. Cemak kono. Iya anak sapa kowe? Anu wong kono kok. Dengar kok. Anak anu. Ya jah ning kono. Lecang ngene iki ora dengar. Wong kene